Astagfirullahaladzim, Ibrahim kalilullah. Ora pangke kaya dene yuk gaku nggih yuk gokulan kumarmaya. Kuwi katriwan dan. Kuwi kang tapa gumlethak ana ing pertapan gedang tinata. Gone kang tapa semune dudu saka dayane gaman. Ingkang landhepe pitung penyukur nanging semune iki mawa wisa. Inggih. Umar Moyo bakal tak suwun iki marang pangkuasane Gusti ya dak kang purwing dak muga-muga bisa waluya tepat jati jati tepat nirmala. Lantaran gere Umar Moyo, waduh paman, paman pintar cemburu ngaturaken gunging panuwun tanpa pindah paman. Iya, kok kowe kang tampa katriman dan ana ing papan kene Umar Moyo, wigatine apa? Wale-wale menapa kula badhe muncul atur dhateng ngarsanipun paman pintar cemburu. Iya. Dipun kutus Yaya Mir supados madosi pusering bunyi inggih pusering jagat. Kok golek iku sering bumi sekali Yayi Amir badhe dipun jumenengaken dening paman Dipati Abdul Muthalib wonten tlatah Arab menika mboten purun piyambakipun nyadai nanging namung cekap dados pangarsa minangka dados pengayomanipun raja-raja telukan 1000 negari kembar kawan basa gelem dijumenengke nanging dudu ratu inggih akon-akone mung kinarya ngayomi minangka ngayomi ratu telukan mekaten paman Pintar Jemur. Yo yen ngono apik kuwi nyate becik mergo dadi ratu kuwi abot sanggane becik ora ketitik ala gampang diomong ala gampang diwaca kasinggah mekaten banjur kula ngantun jagat kula sampun pikantuk damel wonten sisik melik wujude negari Koparman gandhanipun menika wangi gandhane wangi kula netepaken menika minangka dados nggih matur nuwun kok bisa ngomongan boten napa-napa mangke dalu mriki lho niki mangke nek boten mriki kula ora mangan mangke dalu diteruske nggih sedhep meneh dibar yo lajeng sasampun kula dados perang tanding kalian wadya Koparman boten uninga jukur wonton daya pangari bawa bentar nempuh angga kulo melosok melonyok pasurian kulo paman Pintar Jemur astagfirullahaladzim Ibrahim kalilullah ya tak kandani wong Koparman bisa didosiki mandraguna awet duweni sifat kandel wujute yogi mau pusaka arane naga selukan kleru gone namake kleru gone gunake pusaka ora disembah nanging dibeteni diupakara nanging raja Koparman kleru idepe tekak pusakane dijaluki gawene kuwi padha karo musyrik kuwi marang agama nyeku toke pandah caranipun kados pundi carane manjiwa gedhong pusaka yen bisa nyidra naga seluman awet iku dadi sipat kandhele wong sak negara Koparman nyuwun pamit matur sedika paman Pintar Jemur. Thank you.
kasundhatan laku paling ora mancing jroning gedhong pusaka. Iki ana keris. Ya mung ijen mongko luk ganjane ganjane cedhak nggon. Apa jenenge ya lali? Iki yen ora kleru ya iki mbokno wujudke naga seluman. Iya. Kembang kacange gantane naga. Iki wujude naga seluman. Wong Kuparman aja kaget tak colong usahamu wong Kuparman. Kowe arane Dipati Marmoyo ora kentu Marmoyo ya aku iki raja Kuparman. Iya aku raja Bandaria. Kowe sing gawe geger, kowe sing ngetok awesku tak dadani tak akoni harapku. Wah ora patut banget ngidam bantu sejele urip ing kene mergane patimu remet dadi grepung. Susu bunga manjing jroning gedhong pusaka njaluk daya kekuatane naga Siluman. Loh, jroning gedhong pusaka kok ora ana pusakaku naga Siluman. Kowe Amir, dasar nyontong nek ngono ke tetunggu lingkuh ngarep. Kowe senoloke Raja Sewu kembar patang puluh. Ya aku iki pamungane. Wah ora patut banget. Manjing ora ing negara Kuparman soro nyawa. Sepisan maneh kowe gelem teluk apa ora isana. Yen kowe gelem teluk manjing dadi sumitraku ngrasuk agama suci agama Islam. Miturut saringate Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Wah, ora sudi, ora sudi aku. Aku wis dadi kebengan dhewe. Gunane opo aku kon DP-DP nekuk dengkul dilati lesot karo musuh. Yen nganti bisa meneh, kowe tak rembug sapa ngaris ora gelem, ora dimanut aja takon dosa. Kepaksa aku kudu nyimbangi kasugan. Amir. Ungalno dodok kok iki mergane pati kumpul. Kan dua lima gue renotan pokamin.
Den Candak Nalendra Paparman Raja Dandayang Den Dawi Lungkul dateng Amir kinten langsung agame suci ya agama Islam parang dene panggah rasane uguh atine Den Junjung padha sakala entenge kaya kapuk salomba Sang Amir matek petaham ya Inakwati naka bananta inaka sohabat ika sohibika Den Junjung kabang den pecah mau mestakane sirna Hargolayu Parman Ger Amir mekaten kasinggihan Kanjeng Rama. Iya. Kowe tak jumeneng ki ratu ana Mekah kowe ora gelem kowe panggah. Jarene gelem dadi ratu yen wis bisa nemokke pusering bumi titikane sing gandane wangi mekaten. Pusering bumi kuwi kok paman. Reneng ratune wis tekane pati, punggawane padha teluk karo kowe mir padha ngrasuk agama Islam. Orang mung kawula ing Kuparman ratu sewu negara kembar 40 Umar Madi Raja Bangit Matal Darudya lan sak panunggalane kabeh padha manungkul karo kowe mir tak suwun kanthi banget ayo ngono sing adil para marpa aja milih lan milah aja banjing den banjilah dan nggon munedya ngayomi marang kawula mumir inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama kan mangkono tak tetepke kowe dadi dudu ratu ning wong agung jejuluke Jayeng Rana ratu ing Kuparman